Thank you.
sing culun-culun saka Kraton Purworejo. Ayo, ayo iki nang Cina sing nyarani iki. Kok ngene iki lho bali didol. Niki anu, Mbah. Virus corona ini nggih gara-gara ngeten iki. Iyalah. Monggo mulo ati-ati niki, apa cerak-cerak. Berarti iki virus iki sing nyebarke iki. Yo, iki ana virus metu iki. Niku tegese virus corona nyamar dadi Kraton Purworejo. Oh, ngono. Ana jadilan nak anggo pit barang. Wis nek ora-ora. Sesuk gak becak. Heeh. Karena bak wong ya betor. Nggih, yo kita sambut. Ini sepedanya mau main. Kita tepuk tangan bersama, yuk! Tepuk tangannya mana, yuk? Meriah, yuk meriah. Sebentar, Mbah. Ini kurang payungnya ini. Hah? Kurang payungnya. Kok iso? Ayo iso. Kok le gambel ini gue terang, tok. Oh iya, oleh, rokok. Lah rantai ini. Biye, jajal. Tabuhannya biye, jame. Ntar disiap kayak gano. Sarimin pergi ke pasar. Hei, lak yuk kancenan. Kancane ini lak yuk. Waduh. Aja ndon kuwi anake wong. Men. Dibocake sing apik. Nah, yo bocek, bokonge dhisik. Yo, gek munggah. Ya, katoke suwek ora. Lho kok malah dodok lingguo wae lingguo. Ya, plek sik yo, ora klekarke lho. Wong edan kuwi pentas nang Kralas kowe baleke ya bane ilang sitok e. Lah karek sing nunggangi ya sakmono gedene kok. Siap. Gandro, milih sing endi? Piye-piye lek Gandro piye jajal? Sik. Sae, Don. Ayo dibaleke kulon. Dibaleke kulon ayo. Caleng. Pokoke Gandro tidak sembarang Gandro, kudu atraksi sithik. Tabrakan bae raine iki. Yo, atraksi sih Mas. Kamli ganong. Hey, yo. Mas Lunyu. Ulang tahun pertama aku tok rusak kon bloke. Utowo malah tombok ya. Ora mbah, kuwi kan sok dikrokoti barang. Nek kepo karepe arep salto. Ayo arep salto. Nek kabutan awak. Nek kabutan awak. Kok le semangkean tenan. Wes wis nrimo tenan. Wes manut. Wes toto nah. Manut Mas. Awas sak dilumpati. Jeneng anak manut niku awet nom biasa. Nek ono apane kok mengkurep bae. Nah, wes. Enak to? Kamelira. Awas. Melu mengkurap. Oh. Memblekan gepeng ini kok. Tapi ya arti kapak kayak gue. Oh arti lumpati. Ayo. Konsol skor. Ya.
dicek dhewe-dhewe. Isih ora? Isih ora. Ora salahe jagak diganti kok ya. Ora salah diganti jajal tekan ora. Lareni. Lah wong semono jeng ngembruki semono. Ora daya. Ya, kita tambah sik lemu kuwi, tambah sik lemu yo. Iki toke siji ning jebulane loro iki, Pak. Kok kowe? Padha ora. Apa iso dodok? Atau ora yo. Aja, sakno isih ning isor. Biar satu, ya. Adika, yoga. Yo. Hey. Mbah. Lek mencolot tak rong bali-bali, Mbah. Lah kae sing ndongane, Mbah. Kae sing nang kono. Siap. Ya, gandrung. Milih sing paling ayu, tak tembangke sing paling romantis. Wis piye kuwi? Lagu spesial. Ayo milih sik. Ayo. Gagandro. Wah, ora joget e. Oh, joget isih. Joget. Yo lakone sing dawa, Gagandro. Lagi penyemangatnya kok, ya. Ya lanjut.